Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Heria saking kelas 12 TP kali. Geguritan layang jero laci. Esemu kang tansah tak simpen, tansah ana ing telinging ati. Masih mung dadi angen-angen. Wis telung windu tresna ingi lumaku, gawan ing gewayang iku. Kang tansah jejogetan ing manik mata. Iki cerita kang tumrap aku lan sliramu, kang ana ing meja mburi jendela. Kang Mas, po panjenengan mangertos lan prisa yen ana layang sak lembar keri ana laci ing meja pojok mburi jendela ingkang ora nate kawas nganti purna. Ana ing meja pojok mburi ngisor jendela nyimpen tulisan kang ana layang durung kawaca. Sak suwek kang isi lembaran cinta, sak lare isi tulisan kang durung cetha. Saking rasa kang membara ingkang tekan semprene aku ora ngerti apa arti ukara lan rasa tresna. Layang jero laci ya iki crita kang keri lan dadi memori. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.